Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah sangking majaril fikri fikratun te mikir-mikir fi ala ilah ing dalam pira-pira peparinge Allah fi ni'amihi tegese ing dalam pira-pira nikmate Allah lati kang asbagha kang wis nyempurnakno sapa wa ing ala alena ing atase kita alam taro anna wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Mbok yo wong ku mikir nikmate Allah pirang-pirang. Cek nikmat jero, cek nikmat batin. Nikmat dohir misalnya iso ngopi rokok. Nikmat batin terus kowe bayangno nglamun sing indah-indah. Wis iku wis wong apik wis. Ora usah rokok diharamno kanggo kowe. Ajane aku lha setuju rokok haram, tapi wong zaman akhir diharamno malah bingung. Ben ngono anggere gak stres kok. Fikratun utawi mikir fi ala ilah dan pira peperange apa paringe Allah. Fi ni'ami. Dadi saurip-uripe mikir sisi nikmat. Ora usah mikir musibah, ruwet. Mikir napa nek misale bojomu ngamuk terus anggepe ekspresif, apa? Ekspresif. Ngamuk. Misalnya curiga mbek kowe. Wah, mulai seneng wong liya, ya kudu bojoku pinter, mambu ae. Ngono pokoke relem terus. Kok malah nak bojo mrarohke bangga, berarti ki bojo idiot lho keblok paham ya. Kowe mulai nakal bojomu curiga pinter nih. Instingnya jalan. Oh, kalau instingnya engko bojomu ngelem kowe ya kono. Oh, lanang tenan bojoku iku. Mesti lanang tenan ora ngaji kok ora. Bojoku iku lanang tenan. Alhamdulillah. Sing akeh. Ya latih ngono ya. Wah iku hebat tenan. Hebat pertunjukan deh maksudnya. Fikratun utai mikir fi ala ilah dan berapa peparingnya Allah fi ni'amihi sehingga berapa nikmat Allah latikan. Asbab yang nyempurnakno sapa wa ing ni'am alena ing atase kita. Wa ataya gulan pira-pira paringe awalati kang ausalah kang numekakno sapa wa ing ataya utawa ing ni'am ilaina maring kita. Qala wa ta'ala fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Yen kepen bejo iku aja eling masalah-masalah problemmu, tapi eling nikmat-nikmate Allah. Misale bojomu minggat, anakmu ora percaya kowe, mertuamu ora percaya kowe, kowe jek eling duwe nikmat, rupane nikmat iman mbek Islam. Terus nikmat tau rabi. Terus tidakne urip ku pantes. Di bojo Kang ora sepegatan, tapi alhamdulillah Kang aku tahu rabi. Gagah Kang tahu aku 5 tahun keceluk wong di bojo. Lah tapi saiki gak di bojo. Menawa pangeran ngersakno bojoku ganti Kang. Dadi orang ngrasakno wong sitok wong loro. Pokoke eling nikmat. Lah kok ora payu-payu Kang? Mungkin pangeran iku lagi milihno yang terbaik. Mulane ora laku-laku Kang. Mergo produknya khusus. Pokoke eling nikmat, suka nikmat. Nah pas melarat Kang, lama-lama kok tempe tok. Iki ingat iku Kang, latihan zuhud. Tapi bareng ketemu, lah kok saiki bakmi Kang? Iki latihan syukur. Pokoke sing enak terus, pokoke eling. Iki dawuh pangeran, pokoke eling sisi nikmat tok. Fadkuru ala wa eling sisi nikmat. Kayak aku lho di murid ngene. Gus kok sabar di murid ra jelas. Lho iki tantangan ngawur. Lah di murid jelas iku ora tantangan, sing ora jelas. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora, itu tantangan. Bagi seorang guru itu harus tantangan. Fadkuru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing boro-boro peparinge Allah. La'allakum menawa sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syaraté wong bejo piye wong kon ngeling sisine mak. Aja ngeling sisi problem. Mula ning ngandel kula mun anak bojomu ngamuk, iku eling ae ekspresif. Kula nate maca teng kitab itu dikarang tiang alim. Iku nak nyontokno nikmat tuh ngene. Wah lucu tenan contone kan. Kowe nak sugih di kanca akeh, bareng melarat kancamu dolan. Umume wong gak nganggep iku musibah. Zaman aku jabat sugih dorene bareng aku melarat juga tahu rene. Itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenik. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova. Terus kowe melarat dadi buru wong gawe boto. Kancam tetep dolan, nak dadi tontonan. Atuk Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing Lho umpama Allah gawe wis kowe melarat kancam tetep dolan. Tetep dolan rono nggawa Innova, tetep dolan rono nggawa Alphard. Terus golek iku pas buruh ning wong, apa malah isin. Kok wong ku mikir pangeran di adat ngono iku wis dipikir, ternyata luwe Mas. Ayo misalnya jadi kiai, terus melok partai politik juga terus rano sing marani, kan malah enak. Terus mancing nih gue nih gajah wong ini,
Untuk wader wis suweneng kan nikmat. Timbang kancam dhisik niliki itu koyo tontonan kowe. Ayo milih ndi? Milih dilalekno kanca apa milih ditiliki ayo? Dilalekno kanca dadi pangeran desain kono iku wis bocah kok. Tak ngarang cocok iki. Tapi wong senengane iku bayangno donya kok sing dikarepno. Wah, aku zaman sugih kanca akeh saiki yo do lali. Pangeran ngersakno apik lali pancen. Ya kaya apa ya nyesale. Wancam zaman sugih do niliki pas kowe buruh nggone wong disentak. Kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Sementara orang sing kan alhamdulillah aman kan. Tahu sugih lho ngawur kan harga dirine sik ana sisa-sisane. Jenenge tahu. Kok nate dolani kanca sing nah kula kan kiai ra kena digo kias. Kanca melarat terus coba to, ya tau kiai, ya tau kondang. Biasa lah bisnis sopo coba to. Tak tuwili iku masuk sakit kan melarat. Tak takoki. Ya aku tak ndekne tau mondok ta. Iki suwayahe dadi wali gak jalur syukur. Jalur sabar nampa musibah ya aku siap. Matekno wong tenan. Ayo tak kapan-kapan tak tilin aku sudah dadi wali yo jalur melarat iki siap. Tak tilin lah kok urung dadi wali. Ora usah kesusu kesan. Akhirnya ketemu kula guyon. Gus bae gue ampun melarat iki guyon beneran. Ya pancen mau soal aku fanatik nek kali ayat fadkuru ala wa la'allakum tuflihun. Loh saya itu masih ingat loh. Kalau ini tak cerita tahadus bener. Saya itu kan yo dhisik ya rapati suge-suge ban. Anyaran kula ngiyai kan 2005. Ibu kula sering gerah. Sering gerah pancen karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kalau nanti duit kula namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta pokoknya mau susuk 1 sen. Kula ngomongin mbek santri sing takkan bayar. Cung duit iki entekno. Gue bayar gerai ibu nih rumah sakit. Aku seneng duit kuntek ke itu nggak gusi wong tua. Kaya opo inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latih terus. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anaknya sering ngeluh karena dunyane entek nggo ngurmat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngurmat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa. Kadang santri lahi ngomongin ngono. Wong tua kula ora ngentekno donya. Mestine jangan bahasa ngentekno donya, donyaku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Moncen kowe ku nyerah bakat wali. Ngomong wae keliru. Senauzubillah tenan. Yakin wis. Jadi latihan, kalau gue ngene ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Oh sing apik. Mau kowe jamu bojo ana pelatihan. Pelatihan ngelatih sabar, saiki apa-apa kan di training. Lah mestine kowe ora usah training, mbek pangeran dikeki wong judes, iki lho training. Lah lha opo kowe uji nyali ning sangiran ning ngene daerah-daerah sing uji nyali kadepi bojo kereng wis luwih. Wong lanang saya kan senane outbound dari uji nyali ngliwati jurang. Ora seru, yakin ra seru. Seru kowe ra iso blojo tetep wani ning omahe seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan lho, tantangan piye wong liwat sangiran liwat Jawa terus ijek nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim sare ora ana apa tantangane apa? Ngadepi bojo wae ngamuk. Ora ana tim wah ora ana safety blas iku. Pemene pas ngisi berapa ngono pesone. Wah. Oh ngeri uji nyali. Ada uji nyali saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eling-eling fadkuru ala wahi la'allakum tuflihun. Fadkuru monggo iling sira kabeh ala wa ing boro-boro paring Allah la'allakum nono sira kabeh. Dadi anggere wong kok eling sisi nikmate Allah, insyaallah la'allakum tuflihun. Mesti dadi bejo. Dawe Ibnu Abbas masyhur la'alla fil Qur'an litahqiq. Ya la'alla fil Qur'an litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknane mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap-berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini,
Wa may taqillah ja'alahu makhraja, mesti yang takwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya kita takwa tenan tah ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan tak. Kayak ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan orang kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati Allah, insyaallah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti soro Allah, mesti, tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyarat. Wa qala ta'ala wa in ta'udzu lamun eling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmate Allah la tusuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya ke di bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojo musuh saya apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak saya Allah. Cara aku ora duwe anak koyo apa susahe. Akhirnya sesuk kan sadar, lah anakku iku kok bojoku. Sayange kok kereng, tapi kerenge bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno senengem duwe Kemudian nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Macane wong itu iku anak menuwakal koyo bapak kuwabe iku salah iku sebenarnya. Wa in ta'udzu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu moko ora bakal iso ngitung sira kabeh nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lan kula niku kagum be ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wae sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukume pangeran iku detail, termasuk yang dibakas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibakas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahane nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa Allahu fi khairan kasiro. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak orang wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap baik ikut terapi. Paham ya? Anggap baik terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus dadi kanker sepundi. Matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ke ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Dadi ora ana hukum sosial dibakas detail kok suami istri tolake dibakas, nikahe dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedokan wong liya dibakas, kabeh dibakas termasuk potensi terus-menerus tukaran. Tapi dawuh pengiran fa ing karihtumuhunna fasa an takrahu syai'a wa ja'alahu fi khairan kasih. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh sing syukur. Nak ramah sangger wong seneng mate ya. Ayo nanti kita bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo nanti. Milih judes jantungan kayak mati apa apa ramah bareng wong lanang. Para wong lanang kuwi jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milih ndi? Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo angger wong diramai ya milih ndi? Gak ono pilihane urip. Rumang samu gampang ta urip. Apa terus wong elek ra ayo. Mergo ayo resiko terus milih entuk wong elek wae ayo milih ndi? Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan Walimatul Ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tengger teko dhewean. Kena apa? Aku teko aja bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo merabocak? Sampai lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lagi apa? Nak roh mesti do ngenyek. Kok saya iku zaman mondok iku melete. Dadi kanca-kancane ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dek bojone elek mesti do seneng. Dereng ngilangi dosa. Dosa apa? Wong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek satu ora tajak. Ana wong lanang teko dhewean niku wong saleh. Jangan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang ya nyalahno. Kok ora mbek bojone, sing ngundang ya padha bene ngono ditakokno.
Urip wis ora ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula agar urip wonten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih di hukume. Kowe ngajak bojo mlayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kanca mengenyek dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Nek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karepe donya. Mulane harus rasakno donya, anggar teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Mentakok kenapa ora mbek bojo tekdir ngono jawab. Enggak nang ngajak bojo, kenapa ngejak ya tekdir, menamuni tekdir aku. Wis dadi wali dhewe. Pokoke masyaallah kana malam yasa lam yakun. Kulo seneng di kanca kuwaco kabeh. Memang guru-guru madrasah sing riyen kanca kula. Ana sing santri nemu papat, ana papat ilang kabeh. Terus ana sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Kadang sing langgare elek selanggar rupa ora apa-apa, Gus. Sing penting imanku ora rupa yo. Hiburan. Nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun anggere ana kanca-kancane bapak. Cerita lucu guyon. Mun cerita pegatan. Ya saya ira dibojo, mboten. Mumpun wangsul teng omah. Lha kok pinter bojo mulih ning omah kok ora alamate. Nggih, pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik ning wong tuane. Wong tuane sugih. Iku jenenge pinter. Nek nek di bojo minggat kok mulih tok omah alhamdulillah rohmae. Pokoke lho sisi api. Iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Wae eling nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah. Angger bentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmate Allah, kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kini. Ora kok eling nikmate Allah, bangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmate Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmate Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirna minha saking eling nikmat. Min hadil fikrati sange ikilah mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku engko terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wa samratu hada tafakkuri utawi buai ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah lan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bisyukrihi lan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal utawa ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa Allahu ing wong iki. Dadi kaya apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya dunia seneng dunia sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana asaku husnul khotimah ya sewante. Bangun nggih ngoten, bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis seneng banget. Ketok seneng badhe haji. Ketok bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Tunggu aku. Yes mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul wong saya beberapa hari sering kepanggil. Kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bab putra Barbe Bahmud. Dawe beliau, bab dua iki nak aku teko balenon nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan, ya sudah seperti itu kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak Mbah Kabulut Dino Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki bakasan ulama. Seneng kok madak-madakno barang ra padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alim. Cuma beliau orang ngendikan. Maksudnya orang ngendikan status. Aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati ne Jumat, berarti aku wali. Aku bantah. Tak penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane bangun be pangeran. Jadi mati Selasa ya status ulama, mati Jumat wali.
Aku mau mati. Nak gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong ngerti moderani. Mati. Malah nak mati punya Kang jam 11 malah tonggo-tonggo kowe Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki kok kowe wis penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat, Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Anak kula ora milih dina gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Wah, kowe anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa? Enggak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu tertib beli beras dulu buahnya terus marani kula teng Jogja kan boyong. 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni Dahlan pamitno kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran to tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula ngene sakniki niku tanahe sing tumbas sesat. Sik sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Piye nomah bahak. Omah sing kula ngene watu pondasine cek tumbasane bapak termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku sesat. Nggih pamit nggih. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora kaya kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono, gak keren apa? Komo. Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ora tertib kok kegawa nganti mati ku cek ora tertib. Kowe Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut itu Kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikek nadi jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan tidak terus subuh. Bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun rido mun rido balik teng jenengan rido. Terus kabundut. Dari adik jadi oleh kakak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabudut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak kaya Mustofa itu serawali di WA barang. Utawa wis medun, misalnya tetep wali wis medun. Nah, roken wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwe apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabudute ning Tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Terus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat gitu. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesan ning adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A, si B. Itu wali-wali kutub. Orang ini. Waduh, mikir. Waduh, itu kan antar negara, apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah. Lucu nenek tekane yo pas siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Dari kancane bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dina wingi pamit aku wong itu. Repot wali-wali kacau ya. Kacau tenan. Orang gue ayo semua. Yakin apa niru ya? Ngabari sih tadi. Kok ya? Kayak iso ngono, orang arah sebetulnya serang arah. Jadi ya saya santai. Oh ya, pemenang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. As Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Ya malaikat enten-tenan, ra kaji Nabi gak kondang tapi. Jadi kanjeng Nabi PK Bunda itu Israel wis ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngendikan. Awak kowe malaikat Israel konten tenan ra gelem semangat.
Jupuk kowe iki semangat malah. Mulane. Nek dosa ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, berarti mau tertib banget tertib. Israel itu teko rawani mlebu. Akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, An-Nisa, al-ummati, as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis. Barang nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut karena beliau di belakang di depan ketemu malaikat Israel itu siapa abah itu Israel nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhukon bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah senang Pak. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kue tidak ada meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhirnya gue seneng. Terus betul, nah Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah asarro ngrahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah Aisyah sebenarnya di situ tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Jadi saya cerita. Beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah divisi Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super. Baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor dzurriyyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena dzurriyyahnya Rasulullah. Wa manhum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tegene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab. Apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali. Mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2. Nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asy'adili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, gue senang ilmu. Tapi ora usah bayangno ketua wali atau anggota, yo wong. Mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot.
Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan, nggih. Aisyah istri, Fatimah istri. Ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama Ahlussunnah wal Jamaah, enggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. Mata ausoli aliin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu karuan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah, ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa sana. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la, apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq maknanya konco, al-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas. Mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqal a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan jadi supaya kita tambah mantap mengikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahli Badrin, summa ahli kan ada urutannya. Suma ahlu badrin, ahlu uhdin, ahlu bi'atir ridwani. Bagaimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Semoga ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafal yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane ayo. Ahlu badrin, Uhud, bi'atur ridwan. Ya, guri-guri kue-kue barang itu sampean dilebok-lebokno sampean niku. Gak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungannya ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Iku mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawuh Senawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yarda. Akhirnya Allah senang kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritanya wali-wali di sini? Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti tengah acara Gus Yufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia keloro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah tarjamah tu Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yufur kemarin juga cerita Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina.
Dulu perjalanan kan susah karena nggak ada pesawat macam-macam. Makanya sampai Madinah Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu di antara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kula gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yo sing wedok terus wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, di duit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim, dadi sekurane kuno. Men trimo sowan kiai sowan Nabi ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Di duit. Lho kan di duit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa, iku koyo Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo iku tuku roti. Oh, ngarapkan roti. Terus ngene iku tuku pecel, Bu, gudangan ora roh cara ngene. Yo iku tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukone tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, penting Allah Karim. Barang tuku dene ku wali, Abu Muslim wali wis. Ape tuku roti kok sak dirham iku ketemu pengemis dijaluk. Ora dikei. Saking wedine bojo. Dadi dekne nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Bojo. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo udah dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko, tidak wong ketemu melarat meneng dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh sekunane kuno. Ngedari sitok ketemu. Akhirnya dianggap kok nganti ketemu naik perikatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sedo blojo kok. Sangking wedi ndek ku akhirnya kantonge diisi pasir. Diisi pasir mulai toko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mana kena sering delik terus no, terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda esuk tok kan. Pengalaman iki. Jam piro kene ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bar. Bengi. Aman ya. Buktine wong marat-marat tukaran yo anake akeh berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bu. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Sangit ndi? Sangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho sing digo outbound itu. Sarangan apa? Iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Kira mulai ternyata roti wakeh gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh, kok iso mangan roti? Lah mau tepung sing mbok tuku. Semenjak iku dia sadar tak wali lho dadi. Dadi nek kowe kepen dadi wali ya ku mau. Dadi kok sir pasti ora pasti. Nah ngamuke lho kok iso pasti. Nangis sik pasir kok ono mara muntilan akeh iku kan. Menawa Abu Muslim ya getun, kok ngisine mau sak kresek. Ngerti adikne wali disari sak karo. Saya ngira terlambat aduh yo. Lah ngerti nak wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah anak ceritane kudu lucu iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe.
Ayo ke milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid temu di Amr lah, sempat dadi wali Amr temu di. Nang alas, golek kayu, muga-muga dipangan macan. Nglanang rono gunane. Iku nek kita niku dulu jen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku di bojo. Pas sampai balik kanan mulai, terus saiki mungkin 15 meter, kancane iku teko. Iku nggawa kayu digawa macan. Dadi kancane mlaku, gurine ono macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan wis tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya kok kancaku keramat, mau tanya bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi iki ganti bojo, pegatan. Oh nembe teng ala, jenengan apane kancane? Gitu ngaken selamat nggih. Wis mboten enten alar melintang. Oh nggih, kan ngenteni. Ya tentu gak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul iku. Tetakok. Kang, aku rene iku ben ora keramat tem saiki serah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Ucape kono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki istilah wae iki milih iku. Kena ora percaya delok nek kita buku dulu jene. Ya milih di. Iku ora milih wis terjadi nek iku. Wis iku milih dhewe kok dirembuk be aku wae milih sik. Wa min halane gusta saking majaril fikri utawa wa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun ta mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil amal maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'ada kang janjeni wasofa kang ifati sapa Allah biya klan amal auliya ing pira-pira waline Allah wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lagu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing engko kala Allah taala fa mangka mu'minan kamangka napa fasika mestilah setahun. Apa manono tote wong kana kang ana sapa maniku mukminan mukmin kaman iku kaya wong kana kang ana sapa maniku fasikon fasik mesti lah setahun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik, selawase ra padha. Dadi wong fasik ora ndek keramat, kudune wong mukmin ya duwe keramat ben ora padha. Aja kok wong fasik ra keramat sing saleh ora keramat, berarti padha ora oleh urip ngene iku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo cok bojoku salihah, keramatku ngene iku iya. Apa terus nak ono ki keramat wah berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Ngono ngerti apa ono ki keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sembrono. Ora. Enak we. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaratnya ora beda ngawur sembrono iku. Ojo terus kowe. Ora sida wae ora sida. Kok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi. Ora usah gara-gara. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Kowe wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong atau kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan bener sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampang untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Qala ta'ala wa ta'ala janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus shalihat dijanjeni la yastakhlifun. Yektine bakal dadi khalifah sapa wong ing wong la yastakhlifun yektine bakal ngangkat sapa Allah ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong dhisik. Agar kowe saleh komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian.
Mesti omongan lu dindel timbang lurah, padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang soleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggak cek struktural, cek kultural. Jenenge wong soleh bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im. Satene wong apik iku lafi na'imin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirna. Minha sangking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirat ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat ku seneng. La wasamratu hada tafakkuri. Utawi buai ikilah mikir ku mahabbatu suada iku seneng wong sing bejo. Jadi akhirnya seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong soleh-soleh. Nak wis seneng wahamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangane Syekh Abdul Haddad itu supaya niru. Meskipun enggak mungkin sesempurna Syekh Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh. Saiki ora malang soleh-soleh ape disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatu suada, seneng wong sing bejo suada utama Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suada. Maka ben faulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Ben kok dikirim bareng para napa nabi wasiddiqin wasyuhada was-sholihin. Terus wa hasuna ulaika napa rafiqa. Dadi wong kudu seneng wong saleh-saleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi barokah mahabbah, barokah melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insyaallah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsilan dorong napa? Ini jiwa atau perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatas sing lakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqihim kelan akhlak-akhlake para suada.